ngenake selotok ukuran sliramu rasakan kakak. Apa kang rasakake ya? Kakang Joko Sunda. Ya. Mangerti ya, Kakang. Kaya apa ya? Wis sawetara dalu. Aku kapang banget kalian Kakang Joko Sunda. Sliramu kangen kelampun kakang. Injih, Kakang. Ora mung sliramu ya. Semono go pun kakang. Sajroning atinipun kakang ora bisa sewak. Siang pantaraning ratri mung tansah lam-lamen lan pasuryan ayu ya. Napa injih leres Kaya ngono Kakang? ya iki. Bebasan yen awan ora dian mangan, kalamun to yen dalu ora bisa turu ya. Semanten ugi kula, Kakang. Ya kepiye ya? Kula tresna banget kalian Kakang Joko Sunda. Sliramu tresna kawan pun kakang. Injih, Kakang. Ya ini Ndayawati Kados pundi, Kakang? pun kakang bakal takon dhisik. Apa Yai Mindayawati ing tembe ora keduwung? Labuh tresna kelawan pun kakang. Kan mongko kakang Joko Sunggang iki wong bocah desa. Wong pidak pejaraan mlarat gendong jagat. Kamangka sliramu ya. Sliramu iki putra Yagung Luhur. Pangarsana ing Majapahit, Sinun Prabu Brawijaya ya iki Ndayawati. Kakang Joko Sunda. Lak wonten tetembungan to, Kakang? Hubungan piye ya? Tresna iku ora mandang bondo-bondo tak, Kakang. Yen ngono ayu tenan sliramu ya iki. Ya ini Ndayawati. Kados pundi, Kakang? Kakang Joko Sundang bakal prasopo marang sliramu ya. Injih, Kakang. Temurek pelangit sak lumahe bumi ora ana wong wadon siji loro kendhak tresnani kejaba ya mung sliramu ya ini Ndayawati. Saged kula ugemi, Kaya Kakang. ngono ya. Ya ini Ndayawati. Kados pundi, Kakang? Sepisan maneh pun kakang kepengin nodi. Sepira gedene katresnanmu marang pun kakang. Mula Yayi, pun kakang ngersake. Ayo, sawetara padha andun tresna ana ing tilam pagulingan sari Yayi. Monggo, monggo, Kakang kula aturi, Kakang. Tetes maneh sarine tok sabrang gawa. Yen ora kerupan rukuku ana ing sajroning tiram sari kae ana Cakwalang wis ngawani bocah lawan calon bojoku Kyai Wibowo. Kakang Semar. Hei, mau Mas? Tresna kelawan Yayi Ojo Wibowo. enak kapinak ki papan ana tiram sari. Bakal tak ketekke sapa sejati Rasawa. Jumbuh marang aturipun Kang Mas Kudu Pangrawet. Wingi iki aku supaya melu jaga katentreman ana ing pes piringe Praja Majapahit. Mbok menawa manggon dalan iki
nindakake bektiku tumrap Praja Majapahit. Yen tak rasake awakku katon sayang. Sawetara aku tak nyasuk ana ing papan kene. Ojo mlayu kowe. Yoto durak moko sesmani mlebu ana ing taman Kaputra. Jumbuhke kawan dosolan kowe bakal tak sirnake kowe. Gusti Patih Wiranegara kados Sliramu ra duwe wenang midon matrapi pidana marang nek Kanoman. menika durak temo ing sampun manjing pun Majapahit duwe pranatan. Mula saka kuwi ayo disuwanake ana ing Majapahit, disuwunake pradata pengadilan marang Sinuwun Prabu. kados mekaten Gusti. Ayo derek aku. Monggo.